dengan Blobo Channel. Kali ini Blobo Channel berada di kolam renang Pondok Jaya Sentosa yang ada di Desa Ndero, perbatasan Ndero, yang ada di Kecamatan Ringin, Kabupaten Ngawi. Di sini diadakan berbagai pertunjukan, yaitu seni reyok dan jaranan yang asli kreasi dari wilayah Kecamatan Ringin. Sangat seru dan sangat meriah. Selain itu, kolam renang Pondok Jaya Sentosa juga ramai, yaitu dikunjungi oleh anak-anak umuran antara 5 sampai 12 tahun. Mereka sangat ceria karena berlibur di saat Lebaran. Gimana keseruan, gimana keceriaan, dan gimana aksi-aksi para jaranan di Pondok Jaya Sentosa. Simak terus Blobo Channel. Di Pepartiwi serap sing dapat matem datang menutup kala sabili kuku sing ngedupo kamu mulut ngambiar ngambiar ono ing antariksa Arisa ngotongo turoto caplung joyo mulyo sedekap padek mantep kagio tugu sinukarto nyuwun tutungo Gusti Kang Maha Kuwasa mugi-mugi pagelaran ing siang punika tansah kalis ing sapunika Mas yo Mas sumloro tumurun padhati ing sapunika kali kekiri kahyangan suroyo kekering para widha para widha dari aksara hapsara petang petang sesoleh sake keluarga besar sekitar bagi Kang Jawi asli Toronggo Nyamlung Jaya Mulya ingkang paring asmo Kang Wijil saking Gunung Sari Alas Tempe wonten ing laladan Kadipaten Ngawi ing mriki katinimbalan dening panitia wahana wisata Tirta Pondok Indah. Mugi-mugi sakbaripun pagelaran ing siang punika kita sak rombongan tansah penaringan sehat bagas kewarasan tinubih saking Pojok Boyo.
Sekarang apa Allah langsung son watak taji kusi bayan kawin teko bayi bali bayi yen ora bali kena ipat-ipate Rasul doro ciloko maju ciloko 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 saking persani Gusti Pangeran Thank you.
Sampun paripurna. Sampun paripurna. Agen menri sapa tata suga sesaji. Mubat mabit pecut kei sama diman. Risa popo madep matep mengidul parani. Nyontoli gusti kang agawe jagat gusti kang pare kuat. Mugio pagelaran isang peniko tansah kalis lir inge sabi kolo warogo. Warogo nyabur jaya. Sun matek ajiku si bayan gawe teko bae yen ora bali kena ipat-ipate rasul udur ciloko maju ciloko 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 kersane Gusti Pangeran Warogo Warogo nyabung joyo joyo andalanku. Arab lorok sirup sidep berpatok datan ono tunggal asawili risang popo madep matep kadyo tugu sidukarto hama minto dungo hama minto dungo marang danyang nai danyang yang danyang ing dusun meriki mugio pagelaran ing siang puniko tansah kalis dir ing sabi kalo cinlakno saking ponco boyo Warogo Warogo yang berjaya Boyo Arisang putra Arisang popo hanimbali para putra putra madep matep mengidul parani jinis setan ojo ganggu gawe Warogo Warogo nyamlo jaya Boyo Pakatan Galau atur pasukan tarikan bus pindah.